Pranawo panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun nggih saking keluarga besar Setiakawan nggih pagelaran ingkang angka telakhir nggih. Budune para widodari nggih. Widodara widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe. Nglajengaken utawi agawe tari serimpi Sekar Jatilan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani nggih medali tari serimpi Sekar Jatilan kering gending Mas Arif senenge sing mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan jodoh lewat orari sing mari-mari iya sing nyono tapi isun jodoh yo piriko omong kuyo ra kawitati akhire ono welasi mari-mari lewat orari iyo iya iyo lima mas wey ison sing ira sing nyono tadi ison jodoh iya piriko omong guyon ra kawitane akhire ono welase oi sing mari-mari lewat orari iyo hey au ya lima mas ison sing ira sing nyono tati ison jodoh yo akhirika omong guyon ra kawitati akhire ono welase
sing ira sing nyono tapi isun dodo yo ambirita omong tuyo nagawi tadi akhire ono welase yo sing mari-mari lewat orari iyo iyo iya iyo oa omi oa mas ison sing ira sing nyono tadi isun jojo iyo ambirika Pak Kris omong uyo nagawi tadi akhire padha welase Tari Srimpi nggih Sekar Jatilan nggih. Ayu-ayu rupane lenggak lenggok mlakune kaya macan luwe sampun sowan dalemipun Bapak Dito Bagong Suparman sekeluarga. Nggih. Medali Tari Srimpi Sekar Jatilan Kairing Gending jodoh lewat orani. Tari Srimpi Sekar Jatilan nyambut gawe bebarengan JR Jayeng Rono audio sound system saking Sukosari kagunganipun Bapak Lora Iswanto. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan VR production video syuting Mas Ferry saking Kali PP nggih kaya elowe mangan wis Mas Ferry nggih. Mama Dalam bejakan. Tari Srimpi Sekar Jatilan disuka digending pamundutan mama saking lare-lare Karangelo Mas Suroso sing mantun mencok nggih winginane disuka digending anyaran mama dikai meduroan dikai pepe karo lompat dados Mas Roso, digoyang dong. Iya, tuan rumahnya nyawer. Iya, matur sembah nuwun, Bapak Dito. Thank you, terima kasih. Hai, Say, pepe gelombang, bibir jeruk selon. Orang-orang agak baik ngeroki, golek jelang sedang, banyak singa senangi, beriratin bener-bener, kau beratin alami, lakar tiga alami. Asik. Yo, la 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 la, la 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 le la lo, le la lo la le la lo, le la le la le la lo. La le la lo, la la le la le la lo. Ayo cucok. Coba dikasih dong. Pepe, kalau bang.
bibir jeruk keseloni. Besok durang korang, aku baik ngerungi. Mas Roso, digoyang dong. Penyasing senangi, penyiratin bener-bener, tapi randin Alami. lakar tiga. Hey. Yo yo yo. Ayo yo, Mama Cindy. ya lepas Joko. Digoyang dong alon-alon. Wes begini loh. Woi. Bersama setiap kawan original. Indonesia kali bebe. Bapak Jai. Wih, Ayo ayo cuco. Lela lola lela lo. Lela lola lela lo. Cuma dikasih dong. Pepe kalompang. Bibir jeruk keseloni. Besok mau durang-durang, aku baik ngerungi. Kolek tak celak sedang, penyasing senangi. So. Bener-bener, tapi randin alami, lakar kita alami. Ya. Pepe kalompang nggih. Diberi kau gending ingkang angka 1 tapi pambukane gending. Kamu tadi tari serimpi sekali jadi lagi gending sak lajengipun mama. Jajal ngali nyang putune mama. Mbak Pita. Gendingnya penak mama anyaran. Pamundutan saking Mas Suroso saking Karanglo. Ya, wiji. Terus. Asik-asik, usah-usik, asik-asik, usah-usik, asik-asik, usah-usik, asik-asik. Oh.
nyawiji nggih menika gending ingkang angka loro nggih ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan saking Bapak Elon nggih toko terop nggih sesarengan Bapak Nur nggih sedaya nggih toko terop segi tak tedung nggih Bapak Mail sedaya nggih matur sekelangkong gendinge nyaman medhureen ngedi ngalih nyang Mama Lesi utawi Mbak Kesa nggih gendinge penak Mama salam kero kados iya lala lo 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 Ibu Sutris tak ketelak sekali mak ada ongke Ibu Sutris aduh ngeten menakan aja joget aduh angin Bu Sutris depak aki salam terus dari bulan iya Bapak Mail tahu gak woi aduh aki salam terus dari bulan iya iya ayo wey kata oh awas oh lilo la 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 li hey hey oh hey Bila macam bila mola hoi malaikat tu maenongol iya ekat saja bila mola hoi ano tepon kata apa iya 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 bila mola sano tepon Hei, ayo Rahman. Oh ya. Oh ya. Oh Oh Gubra, gubra. Oh. Oh. Hei. Aduh, aja Salam kerong nggih ya menika gending ingkang aka telu utawi gending telahir teng kontene Tari Serimpi Sekar Jati. Ya yo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih kanthi mateng Bapak Dito Bagong Suparman, Ibu Dito Bagong Suparman nggih mbok menawi
enten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan nggih saking keluarga besar Reok Setiakawan kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun jengking pangaksomo saagung agungipun nggih dan kepada nggih tokoh terop nggih terutama Bapak Elon, Bapak Sutris nggih, Bapak Nur dan juga ada Bapak Mail